Kita akan memasuki penampilan yang kelima yang mengisahkan Jaka Tarub. Ia adalah pemuda dari desa Tarub yang hidup bersama ibunya dan mencari nafkah dengan berburu. Ia menikah dengan Laraswati demi membahagiakan ibunya. Meskipun pernah bermimpi menikahi bidadari. Suatu hari saat berburu, Jaka Tarub bertemu para bidadari yang sedang mandi dan mengambil selendang Nawang Wulan. Hingga bidadari tersebut tertinggal dan ikut pulang bersamanya. Namun setelah mengetahui perbuatan Jaka Tarub, Nawang Wulan mengetuknya hingga berubah menjadi batu. Mari kita saksikan penampilan dari kelas 12A dengan judul Candraloka Asmara. Selamat menyaksikan. Ing sawijing wengi nalika Jaka Tarub turu nyenyak, dheweke ngimpi aneh. Ngimpi nikah karo wong wadon sing ayu jelita kaya bidadari kayangan. Wah, impiku mau endah banget. Aku nikah karo wong wadon sing wayu kayak bidadari. Rupane mencorong, alus, lan lembut banget. Joko Tarub. Loh, Bu, wonten punapa, Bu? Kok kowe kaya ora krungu ibunya apa? Ket mau kowe lungguh kono wae mesem-mesem dhewe. Ana apa to, Nak? Apa kowe lagi mikir wong wadon? Mboten, Bu. Kula mau ngimpi kemawon, Bu. Ngimpi ketemu wong wadon sing wayu banget kayak bidadari. Oh, ngimpi ta? Nanging ndeleng kelakuanmu kaya wong lagi kasmaran. Ibu iki wis tuwa, Nak. Pengen ndeleng kowe nikah lan duwe keluarga dhewe. Nggih, Bu. Mengke kula mikir. Mbok Mila banjur bingung weruh gelagate anake. Dheweke rumangsa Jaka Tarub ora kaya biasane. Seakan ora peduli karo kahanane ibu sing wiwit wau ngawasi. Jaka Tarub terus kelarut ing pikirane babagan ing pen sewengi. Mbok Mila banjur mikir, mbok menawa Jaka Tarub pancen lagi mikir wong wadon lan pengen nikah. Mbok Mila lagi sibuk nandangi awak. Banjur kancang-kancane Joko teka jemput arep mburu bareng. Kayata samosa lan wanto.
Joko Tarub Assalamualaikum Joko. Ayo guru, mumpung sering ngene guru munggah. Oh iya rek, Bu, kula pamit buru riyen nggih. Iya Joko, hati-hati. Sawise Joko mangkat buru, Mbok Mila tetep nerusake nandangi awak. Banjur Mbok Ranu pengin ketemu karo Mbok Mila. Amarga wis suwe ora ketemu lan arep takon kabare. Suwe ta kita ora ketemu. Loh, Mbok Ranu. Nggih, Mbok. Akhir-akhir iki kula ngaso wonten griya. Waduh, pantes raimu tambah padang. Nek dideleng-deleng umure Joko Tarub wis dewasa ya. Apa ora kepikiran kanggo omah-omah? Kepiye nek jaka nikah karo anakku Laraswati? Idemu apik banget, Mbok. Umure Joko lan Laraswati uga wis cukup kanggo nikah ta. Ya wis mbok, nek ngono ayo dijajal dhisik, diomongi karo Joko ya mbok. Sakwise Mbok Ranu mule, ora suwe Joko balik teko mburu. Cuaca sing mendung marai Joko kudu ndang balik. Bu, kula wangsul. Nanging cuacane mendung lan kula dereng angsal buruan. Wis to, Nak, ora apa-apa. Sesuk isih ana waktu, Nak. Ibu pengen ngomong karo kowe. Kowe bakal ibu nikahke karo anake Mbok Ranu, yaiku Laraswati. Amarga ibu wis saya tuwa lan ibu pengen ndeleng kowe nikah. Nggih, Bu. Joko gelem demi kebahagiaan Ibu. Seminggu sakwise Joko setuju nikah karo Laraswati. Rawuh dinone pernikahan. Kabeh tangga teka lan keluarga padha klumpuk ing omahe Mbok Mila kanggo nyekseni mantu agung iki. Joko Tarub nganggo lurik lan dene Laraswati nganggo kebaya ayu sing neng semake. Ing padange wangsa rina kang sumunar cahya mentari, pepanggihan janji suci tinata ing penggalih, nandur katresnan kang tulus ikhlas sakjroning nala. Muga bebrayan kanthi selawase netepi janji tumerkaning pati. Nak Joko, Nak Laraswati, dino iki kowe resmi dadi laki rabi. Ibu mung duwe pesen tansah setya, rukun lan saling nguwongke. Jaga kebahagiaan bebrayan kowe. Nggih, Bu. Kula janji badhe njagi Laraswati kanthi becik. Matur nuwun Bu Milah. Kula ugi badhe njagi Mas Jaka lan setya dumugi pecah. Duh, senenge atiku ndeleng kowe wis dadi laki rabi. Mugi-mugi tansah diwenehi berkah lan rezeki sing lancar. Laraswati kowe kudu taat marang bojone lan nulungi ibune Joko ya. Inggih, Ma. Kula badhe bebarengan kalian Mas Jaka lan njagi griya kanthi sae. Joko, kowe wis resmi dadi wong tuwa saiki. Aja lali karo kanca-kancamu ya. Iya Joko, saiki wis duwe garwa, kudu tanggung jawab, ora bisa dolanan saben dina maneh. Iya kanca-kanca, nanging aku isih bakal mburu karo kowe kok. Kan kowe kanggo nyukupi kebutuhan keluarga. Pernikahan Joko Tarub lan Laraswati ditindakake kanthi gegep gempita. Kabeh wong seneng nyekseni mantu loro iki. Nanging sapa sing ngerti, ora suwe mengko bakal ana kedadian sing bakal ngowahi uripe Joko Tarub saklawase. Seminggu mengko Joko nikah karo Laraswati lan urip mulya. Saben dinane Joko tetep mburu lan Laraswati ngewangi Mbok Milah ing omah. Ing sawijining isuk Joko mburu karo kanca-kancane.
Duh, garwaku. Kula kesamburu rumiyin nggih. Kados biasanipun kalian samosa lan liyane. Mas, ngentosi sekedap. Nanging kula nggak ada firasat awon kalian jenengan. Menapa jenengan yakin mung kesamburu? Nggih garwaku sayang. Percanten kalian kula. Kula kedah enggal-enggal saderenge srengenge saya panas. Nalika mangsa watara langkah saka kali, Joko lan kanca-kanca krungu swarae guyon wong wadon akeh. Dheweke banjur ngendhep-ngendhep nyedheki sumber swara lan kaget banget para bidadari adus ing kali. Wah, ayu banget loh, kayak bidadari. Wah, ayu banget loh, kayak bidadari. Iku wong ngendi yo? Kok aku ora tau weruh wong-wong koyo kuwi? Loh, iku bidadari sing nikah ndek impiku. Ojo rame-rame, engko ketahuan nek lagi ngintip. Iku deloken slendange padha ditoto ing pinggir kali. Loh iya, pantun mencorong banget selendang-selendang kuwi. Joko, kowe ngarep apa? Ojo nganti gawe masalah. Aku kelingan impiku wingi bengi. Aku pengen salah siji bidadari kuwi dadi garwaku. Hah, kowe wis edan ta Joko? Kowe wis duwe garwa. Iya Joko, iki mbayake. Ojo sok-sok gawe masalah. Aku wis mutusake yen aku njupuk slendange, dheweke ora iso bali menyang kayangan lan kudu tetep ning kene. Joko, iki ora bener. Pikiran maneh. Wis ben dheweke nek ngeyel ya dadi tanggung jawabe dhewe. Iki kesempatanku. Selendang sing paling mencorong mesti duweke bidadari sing paling ayu kuwi. Ning kene banyune seger banget ya. Bener, apa maneh ning kene pemandangannya apik banget. Apa maneh ning kene jalan dilewati menungso. Konco-konco, ayo kita dolanan dhisik ning air terjun kono. Setuju, ayo kabeh padha melu. Jublak-jublak suwenge tinggal lenter mambu ketundung kudel pak boleh ralere sapa guyu ndelikake sir pong delik kopong sir pong delik kopong. Para bidadari padha ning air terjun. Lan iku dadi kesempatane Joko gawe njebuk selendang. Waktu iku juga para bidadari bali teko air terjun lan niat balik ning kayangan. Ayo ndang balik nang kayangan, selak sorup. Ayo, awakku wis kademen. Pas iku Nawang Wulan sadar selendange ilang. Nawang Wulan kebingungan goleki selendange. Nalika lagi golek selendang kanggo bali menyang kayangan, Nawang Wulan ora nemokake selendange. Raine saya panik amarga selendange ora ketok. Cilaka, selendangku ora ono. Ki piye iki? Golek dhisik sing bener, mesti ketemu. Kowe wiwit mau ora weruh, aku golek selendang. Kowe pikir aku santai-santai? Ayo kita balik, waktunya wis ora akeh. Waduh, kepiye iki? Tolong golekno aja meneng kabeh. Apa ta Nawang Wulan wiwit wau nesu wae. Ya wis kita tinggal wae ben dheweke ngurusi awake dhewe.
Oke, fine. Tinggal ke aku. Dasar kowe kabeh egois. Nawang Wulan sedih ditinggal kalau dulur-dulure. Dheweke ora nemokake selendange ana ngendi. Joko Tarub nyedaki Nawang Wulan kanggo bantu. Kowe kok dhewe kan? Kowe nangis kenapa? Aku ora bisa balik menyang kayangan amarga selendangku ilang. Sedulurku mau ninggalke aku amarga nesu-nesu. Oh, selendangmu hilang. Luwe becik kowe menyang omahku ae kanggo ganti klambi lan ngaso sedelok merga wis bengi. Bener, uga omonganmu. Ning kene aku gak kademen. Nawang Wulan diajak balik ning omahe Joko lan dikongkon ganti klambine sing keles-kebes. Tapi pas iku Nawang Wulan ketemu karo selendange ndek jero lemarine Joko. Kowe pelek dhewe wae klambine ana ing lemari kuwi. Loh, iki duduk selendangku ya. Aku wis yakin nek ke selendangku mesti dheweke sing nyolong nganti aku ora bisa bali menyang kayangan. Sapa kowe? Kok bisa ana ing kamarku? Lah kowe dhewe sapa? Sok-sokan banget. Aku garwani Joko Tarub. Enake kowe iso mlebu kamar iki kanthi bebas. Ana apa iki rame-rame? Terus iku sapa? Ora ngerti, Ma. Aku ya kaget wong wadon iki mlebu kamarku. Sik, aku iso nerangake kabeh, tenang dhisik. Apa maneh Mas yang perlu dijelasne? Kabeh wis cetok, kowe selingkuh karo wong wadon iki. Iki maksudnya apa, Joko? Kowe wis duwe garwa. Banjur apa maksud menyolong selendangku lan nggawa aku mrene? Astaga Joko, aku wis nikahke kowe karo Laraswati. Nanging ngene ternyata kelakuanmu ya. Nggawa wong wadon liya menyang omah iki. Dasar bocah ra ngerti diontung, ngrepoti wong tuwa tok. Kene tak lurusake dhisik. Wis cukup lah anak irung belang orang ngerti diuntung. Wis duwe garwa isi wae golek-golek wong wadon liya. Wis Laraswati, kita bali menyang omah wae. Joko, maksudmu apa? Iki tolong jelasno kabeh. Aku ngimpi rabi karo widodari. Di impiku aku njupuk selendang widodari. Lan widodari sing tak jukuk selendange iku bakal rabi karo aku. Mulai ku sebabnya aku njukuk selendangmu. Amarga aku ingin rabi karo kowe. Rupamu ayu. Lan sapa juga sing gak pengin rabi karo widodari. Tapi amu salah, Joko. Amu wis duwe garwa lan amu njukuk selendangku ya dari perbuatan sing kliru. Amu bakal dihukum lan dikutuk, Joko. Uripmu bakal sengsara. Sajroning segara wis mau mulya dan ngayemaken namung kenangan kakasimpen regetingkal aku isih lakuning lakuan ala goyah tentreme ati kapinamun ngelabur sirna tanpa ngesisa tatu dados penjaraning jiwa sabening ayangan dosa tansah ngrangkuli suraos sesel tanpa wangenan kaluputan tansah dipun telasi. Janganlah kau berlari dari semua masalah hadapimu. Cobalah kau hadapi dengan senyuman. Tenangkan hati dan karena pelaut hebat tak pernah
bangkit kembali. Muda jiwa Masihkah kau mengingat di saat kita masih 17? Waktu di mana tanggal-tanggal merah terasa sungguh meriah. Masihkah kau ingat cobaan terberat kita matematika? Masihkah kau ingat lagu di radio yang merdu mengudara? Kita masih sebebas itu, rasa takut yang tak pernah mengganggu, batas naluri bahaya, dulu tingginya lebih logika. Putaran bumi dan waktu yang terus berjalan menempat kita. Walau kini kita terpisah, namun jiwaku tetap di sana. Di masa oh, di masa rasa takut yang tak pernah mengganggu, di masa naluri bahaya, dulu tingginya lebih logika. Baik, sekali lagi beri tepuk tangan untuk kelas 12A. Penampilan dari kelas 12A ini mengajarkan bahwa kejujuran dan menghargai kepercayaan orang lain adalah hal yang sangat penting. Karena kebohongan dapat berujung pada penyesalan. Semoga penampilan ini memukau dan dapat mengingatkan kita untuk selalu bersikap jujur dan bertanggung jawab dalam setiap tindakan.